Rahayu olahraga rahayu. Hey, amike di sini di mik. Eka, amike nang di sini. Ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga anggayo rasa-rasane sampurnane di olahraga sing giat semangat kanggo lonjang pembangunan budi lo tawakal manambae sesambi rahayu olahraga rahayu. Triadi budaya. Yo, yeah. Pak Win, matur suwun Pak Win, Sobrat. Pak Win. Iya. Triadi budaya. Kanca-kanca sindian sing gawa mik, amike nang jero tas Jovi diperiksa sisih. Ika. Amike Ika. Mawaraku ning arase mawaraku karo taliling yen mojo sumanding wuluku marinding tak ayu mati ing atiku mawaraku ning tak anggo sumpek yo bareng anyami gambar mawangi. Bastu, hey, Bastu, mikir
nang di Mike. Langsung mulai lagi. Ika. Ika. Amike golek nang jero tasmu. Ya, ayo Ger. Ayo. Yo. Yeah. Oh. Yeah, oh. Lo. Iyo. Triadi budaya. Ya. Ngayahi karyane praja kene gugur gunung kandang gawe sayo rukun hati kacane lelo lan kelegawa kanggo mulyane negara siji maju papat dialang-alungake Mas Kiro Olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris, oh, Triadi budaya dalam gas, oh, yo, oh, ayo Mas Galang. Ya. Hop. Iki lho ta, mikir temu ki lho. Ijo. Lo. Ayo Ger. Yeah. Oh. Triadi budaya yo. Yeah.
Lo. Yo maju ger. Tak pangan garos ger. Dalem Mas Eko, ayo Pak Eko. Jos. Lo. Ayo ger cepak rondasmu ger. Ayo. Yo. Lo. Ora siko. Yo. Ya. Ayo Mas Kirun. Ya. Saya ngendang sapa Mas Sutre? Lono. Ayo. Yo. Ayo ger. Maju. Rome. Mai Adi Budaya. Lo. Ora glomo. Ambo Jaya Rata Singa barong Prajata Anggagi Risi Garang tangga Nopinando Netranya Pindo Grahana Wata ira durangkara Kangka suwur Tenaga ora
ora kelompok. Gawe tunaning sesama. Iya. Kanabi lahi. Eka barat Josiro anggung sa sumbar tanding yudha lan mami sigra waspadana apa kang kawis tara ya iki kasekten mami margani leno gawe tenane bumi ora bakal mundur sak somben Ayo guys. Ayo Gar. Ayo garasku tak cepane Gar. Iki lho kapruan no. Iya. Triadi budaya. Wah, soalnya melorot terus. Udah sing bareng. Soalnya melorot. Aduh iya. Sapa iki Ron? iya Lo triadi budaya. Kanta ayo ayo ta ayo Triadi budaya. Alon Gar. Kancane dhewe Gar. Maju. Iya. Lok. Iya. Mbah Glonot ora metu Mbah Glonot. amat Urung to. Pak Eko. Kidung rumaksa ning wangi Tako ayu luput ing lara Maju Gar. luput tapi Ora tak gaglak lipamu wae. Jim setan datan puron Oh iya. panah Mbah Glonot turun metu. tan nono wani
mewah gawe Allah gunane wong lupa aku naga Bimaya maju aja siji kok siji ger etak gaglang dasmu ayo bonojo kowe kok tingak-tinguk ning kono ger ayo jo Sirna aku ora bakal mundur omong dong Heru Bimaya ayo Pak Heru sing endang sabarut glonot Mbah glonot kae iki glonot kabar Pak Eko Pak Eko Pak Eko ya oh sik anu kelapa montro oh iya hoi ayo galang selak ijo selak ijo selak ijo ayo selak ijo iya Triadi budaya Triadi budaya ndak gitu galang ayo Pak Bas monggo Pak Bas esek jaranane ayo Pak Eko Wira sama iki Wira iki yo iki lho drondonge Pak Eko gajule Mbah Glonot ora sida ayo wis nom-nomane Ron ayo Ron Ron tepakno garas sugar ayo wira gajule Pak Eko gajule Mbah Glonot iki Triadi sabar Pak Eko ayo Pak Eko ayo Pak Eko gerangane yo iki lho Temo saparan Wira Mas Maryuni, mohon tolong, belakang Mas Maryuni, ayo mau agak dibawa ke depan, ayo,
Ayo, tandu. Dibawa ke depan, dibawa ke depan. Rada diinggirne Mas Putut. Hop. Milai lebokno. Kae caritane Rara Kembang Sore putra dipatimbang tambah dalam bono Rama putrane Sarira satu jahe harta nyoto madhep rasi esti kaing sumya Rada sisine ayo. Iki set ayo wira. Ayo. Bocah cilik-cilik minggir dia. Rodok minggir le. Ayo royok. Ayo. Oleh. Ayo dikasih di. Ayo deh. Iyo. Gue nyambung ngadek. Minggu. Ngadek aja. Ayo. yang ngono Ayo, ape nanti tungtungnya. Kabeh dulur ya. Kabeh dulur, kabeh kanca. Kabeh kanca sabar Pak Eko. Besok men iso, besok ndak iso aku lek. Sikra nayaka angayai karya pakaryan ning praja gumregut sangkut cancut taliwonto manunggal gardya jamya tinen asri sarane gumuro jamnya rebut asri ngestu padha dawana sang nata sajuru ngayahi karya sikra nayaka ngayahi karya pakaryan ing praja
kumragut sangkut cancut tali wondo manunggal satya jambya tine nasri swarane gumuruh sang rebut asih estu padha dawuhna sanyata sajuru ngayahi karya Nggih para satya sampun gugur wonten satemeng palagan nggih. Lalu kemarin samangke kawula nyuwun pamit wonten panghargyan dalem mriku Sri Ati Budaya. Wonten panjenengan Bapak Heri Wahyudiono. Hop. Sigra nayata ngayahi karya pakaryan ning praja kumragut sangkut cancut tali wondo manunggal satya jambya timen asri swarane gumuruh sarwa rebut arsi estu padha dawuhna sanyata sajuru ngayahi karya ayo BPS Audio Mas Bagus. Pak Min balik maning. Jajale roman maman aku nyuwun enggal balik. Ayo Pak Heru Rome Padha suka parisuka ana Yo iki lho Tut budaya Pak Heru Kakon wawan ayo wan Mbah Rayen Mas Wisnu Narotama Pak Eko eling Pak Eko eling Pak Eko anak genje Dalek
Bocah cilik rodok minggir, bocah cilik rodok minggir. Wir, bapakmu ki nang kene wir. Ayo. Kendange Jaipong rodok siseno Pak Sutri. Masih sini lo Mas Kire. Barungane dibuka. Barungan foto beli. Yo, bak-bak, barungane jeboten. Barungane jeboten. Ah, iki diptatani. Ayo, ayo wir, bapakmu gambir, bapakmu. Yo. Saka desa Bedang Sare Gunung Bolo Katon Asri tak sawang kaya Teman Sari ake wong padha ngombar rasa tuwa muda ngobrol asmara ngobrol janji-janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anak bodo Ayo. ayo Paimo. Sama ben jangan lupa lupa karo Mbak. Ojo dipaksa ben linggo nek wis bener. Lho niki sedaya sampun kepareng rawuh wonten dalu mriku kasuwun nyekseni niat hajatipun dening para kanca-kanca saking Tri Adi Budaya. Kang lumantar saking leladan Kleben Tiyudan Gondang kasuwun idi pangestunipun karanten wonten ing dalu menika. Sedaya para rawuh samangke sabibaripun sampun katuraken manggahipun wonten sendratri campur sari jaranan Tri Adi Budaya. Mugya sanak donyang kaki danyang ingkang baureksa pekarangan dalu menika tansah mangya rahayu pinebehna kalih ing sambigala tansah mangya ing rubeda. Nir ing sambigala sesanti rahayu rahayu nir ing sambigala. Akhir kalam Wabillahi waridaya waridaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, matur nuwun. Dalang. Lang. Ngene.
Iya. Ho ho ho. Iya. Wawone rada diseno. Yo. Iki mikir sing sabar galang. Wes tak ngomongnya Mbak Brono. Yo. Ayo tambanono kakung, aku ape bali kong. Arep bali, anakmu lanang arep bali kakung. Iya man aku arep nyuwun pamit man. Nyuwun tambahi panestu. Lah dalah. Wes. Sing sabar kakung, sing sabar. Ngomong putrane ya pancen angel ayo. Kudu kedai sabar, aja dikasar ayo. Yo. Ayo. Sing sabar ayo. Matur nuwun Pak Eri. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo bapak kula enggal boy. Lha niki sampun paripurna antar pasugatan Tri Adi Budaya wonten ing dalu menika. Kepareng kula nyuwun pamit dhumateng sedaya para masyarakat lingkungan sekitar wonten dalu menika.